wedok utawa bayine sampeyan niki lanang umure kok kurang saka 2 taun, maknane urung ana 2 taun, ternyata krana kesibukan dereke utawa mbake sing nyusoni, anake mbake iki disusoni adike. Baik adike niki pas nyusoni bayine dhewe utawa ora nyusoni bayine dhewe, tapi syarate bayine urung ana umur 2 taun. Nomor 2 nek nyusoni minimal ping 3. Hitungan nyusoni ping 3 niki mboten kedadikan dinten. Bayi disusoni pertama pun mendhet, dipun lepas susunipun gang sedhela disusoni maneh, berarti ping pindho. Dilepas susune gang sedhela disusoni maneh, berarti ping 3. Iku kok dadi dulur tunggal nusu. Sehingga sing mestine umpami anake mbake niki estri sing disusoni, adike nggedhe anak jaler krana mingsanan iku kenek dirabi, tapi krana anake mbake iku disusoni adike, umure anake mbake urung ana 2 taun, lan nek nyusoni ana ping 3, anake mbake ora kenek dirabi anake adike krana dianggep dulur tunggal susu. Iku nek dirabi batal, nikahe mboten dadi, padha karo ora nikah nek dikumpuli zina. Hati-hati. Pokoknya sing asale iki oleh dinikah, keluarga oleh dinikah iku paling cedhek mingsanan. Wong Jawa wae sing aneh. Tapi wis iku ibate wong Jawa rasa mbok uring-uring. Mingsanan iki oleh dinikah. Lulek mingsanan wae oleh dinikah, sak ndure ya oleh. Jenenge apa? Mindoan. Bahasa liya sing luwih adoh. Mingsanan wani nikah, oleh nikah menurut Islam, wong Jawa wani nikahi mingsanan. Mindoan Islam agami kita ngangsalaken nikah, adat Jawa ya wani wong nikah ning mindoane. Tapi engko nek turun ketiga iki Islam ngolehno, aturan agama ngolehno, tapi wong Jawa ora patek wani krana ping 3. Karena apa? Wong Jawa iku aneh-aneh. Ping 3 maknane dipun gambaraken tiyang pejah. Ukune apa ping 3 rawani? Lho, iki kudu eling. Wong mati delok entaline pira. Nah, saiki terbantahkan. Sakniki niki blas tiyang pecah mboten ditaleni. Deloken kantong janazahe polisi. Iku taline pira? Dilerekno ora taline. Mila adat-adat kados mekaten niki ya kudu diopeni, tapi aja mbok imano. Mergo iku nek mbok imano ngrusak tatanane agama. Nikah sing lanang duwe adik lanang, nikahi tentiang estri kakak beradik, iku nek wong Jawa ora bakal wani. Jarine apa? Mergo engko gampang mati salah sijine. Lah iku Jawa. Iku ya ngono-ngono lah. Nek kowe melok adat Jawa enek, tapi aja mbok lebokno ning ati
sing ndadekno matine wong iku sebab nikah kakak beradik dua-dua. Iku engko imanmu dadi rusak. Mila kiai-kiai ingkang bijaksana niku nggadhahi unen-unen yen ilmu agama niku identik kalih Arab, adat Jawa ya wong adat Jawa dhewe. Iku duwe unen-unen Arab kudu dirumat, Jawa kudu digawa. Ya padha ana wong kelahiran dinane diitung. Sing siji 12, sing siji 13. Iku ora wani. Mergo apa? Jenenge wong Jawa pokah selawi. Wis. Lha iku luwih aneh neh. Nek sing sijine 10, sijine 15 wani. Krana apa ora pokah selawi padahal jumlahe padha selawine. Wong Jawa duwe hitungan iku jenenge 25. Lha iku ngarani tok. Tapi yang ngono-ngono lah iku cekelono, tapi aja mbok lebokno ning atimu. Nek kowe mantep ning atimu sing ndadekno resiko urusan hitungan dina, kowe dadi rusak imanmu, kowe dadi murtad. Nggih. Ya ana ning Jawa iku ora patek umum, maknane patek umum iku ora patek akeh. Tapi ning desa kene tau kedadian. Iku cara agama bener. Tapi kalau ora patek umum iku dadi omongane wong. Lah iku ya kok kuat-kuat wae. Tapi teng desa mriki nate kedadian. Nek ana rondo duwe anak wedok umpamane, lanang ya padha wae. Terus ana duda duwe anak lanang. Lha iku dinikah silang kene. Maknane silang sing dudane oleh rondone, anake duda oleh anake rondo iku sah. Diwalik kene lanang wedok padha wae. Anake rondo iku lanang, anake duda wedok ya kene. Dudane oleh rondone, anake duda oleh anake rondo. Lha sah menurut aturan agama nanging urung patek umum. Mila piye rapiye wong Jawa yaiku mau kudu ngerteni Jawane. Tapi kita kedah terikat paten urusan teng ati, keyakinan kudu milok aturane agama. Mila kula baleni Arab ya kudu dirumat, Jawa ya kudu dijawa, wong awake dhewe urip ning tanah Jawa. Dene ora ngono kok mantep ya gak apa-apa nek kowe mantep, tapi nek ora mantep aja mbok jajal. Oh, iku nek kakak beradik dobel loro gampang mati. Kowe ora mantep mbok lakoni cara agama sah, tapi karena mantep Allah mesti ngedonaken coba. Kesempatane setan lho, tenan to. Kowe tak kandhani. Aja sampe nikah iku loro-loro kok kaya donya iku ora ana wong wedok sak liyane dulure kae. Akhire piye mbak mati tenan. Padahal lali dek sing gawe mati ku sapa, sing gawe urip iku sapa. Iku adat ning tanah Jawa. Pun panggrane mahram iku pokok tiyang estri ingkang boten halal dipun nikah. Mila kula baleni sing ora oleh dinikah iku keluarga lewat nasab, dibatesi paling cedhek sing oleh dinikah mingsanan. Pun nggih. Lajeng nomor kalih tunggal nusu. Jenenge saudara rondo. Telu niki bimusawaharatin sebab dadi mara
tuwa. Contohnya dadi mara tuwa iku iso ndadosaken yen kita wudu nyinggol mara tuwa mboten batal sebab mara tuwa ora kenek di nikah. Nggih. Si A jaler nikah kali tiang estri namine B. Nah, B iki duwe ibu jenenge C. Mantu lanang bersentuhan kulit karo marata wedok diwalik mantu wedok bersentuhan kulit karo marata lanang wudunipun boten batal keranten boten angsal dipun nikah. Maknane piye? Sampeyan nikahi salah sijine tiyang istri sing sampeyan nikahi mati utawa berubah malih seneng mara tuane iku mantu geragas lha iku gak kenek utawa mbok wali wis bar nikahi ibuke mati pindah ning anake ya masalah ya ora oleh. Tapi ana sing batalno wudu ora oleh di nikah muk sita. Jadi pun kuasa itu gede. Nek ana bocah wedok kakak beradik, umpama sing mbok nikahi iku mbake adike karo sampean lanang iku mbatali wudu. Padahal sampean nikah mbake karo adike niki angsal sing mboten angsal niku nek bareng. Nggih. Critanipun beliau Sayyidina Utsman bin Affan niku dados menantunipun Rasulullah, putrinipun Rasulullah kalih. Nanging putri kalih ingkang dipun nikahi Sayyidina Utsman bin Affan niki mboten bareng. Nggih. Putrinipun Rasulullah ingkang bajeng asmanipun Ruqayyah dipun nikahi Sayyidina Utsman. Ba'da nikah akhiripun Sayyidah Ruqayyah wafat. Sayyidah Ruqayyah wafat, Kanjeng Nabi nikahaken Sayyidina Utsman teng adike Ruqayyah asmanipun Umi Kulsum. Niku angsal ngantos sakniki angsal. Sebab napa ingkang dipun lampahi Kanjeng Nabi niku yen mboten wonten dalil khusus niku saged dipun lampahi kanggene kita umatipun Kanjeng Nabi. Tapi nek wonten dalil khusus naminipun khususiyah mboten saged kados dene nikah luwih saka 4. Nggih. Istrine mpun 4 badhe nikah malih mboten dadi. Mekaten ugi kakak beradik padha wedoke mbok nikahi bareng iku nek akad nikahi bareng dadi siji karo karone batal. Nek mbok akati dhewe-dhewe mbake dhisik bar mbake dadi istrine sampeyan adike mbok akati pisan adike batal. Bahkan tidak satupun agama resmi di Indonesia, Islam, Kristen Katolik, Kristen Protestan, Hindu, Buddha, Konghucu mboten wonten ingkang ngesahaken nikah kakak beradik jadi satu. Tapi nek gantian oleh nikah mbake mati utawa mati bosen pindah ning adike oleh. Nikah adike bosen utawa adike mati pindah ning mbake oleh. Tapi nek bareng nek dinikahi mboten angsal Allah dawuh wa antajma'u bainal ukhtaini illa maqad salah ora kenek kuwi ku ngrabi bocah wedok kakak beradik.
Niku mboten angsal, sehingga kakak beradik iku ora kenek dinikah, nggih, angsal dinikah nek gantian, tapi tetep nek wudu niku batali. Jadi nikah mbake sampean gadah wudu nyentuh ning adike wuduke sampean batal. Syaratipun jalur lan estri ingkang batalaken wudu niki balagha haddas sahwati, sampai postur tubuh surah sakle gede cilike ayu eleke bocah iki nyenengno nyahwati. Tapi indat tibai salimah, menurut ukurane tiyang ingkang watekipun sae, contohnya sayang ka Imam Syafi'i kaya dene Imam Syafi'i. Mila sakniki dipun perhatosaken perkembangan lari sakniki niki luwih dhisik ngilmune napa luwih dhisik perkembangan fisik awake lan perkembangan umure. Sampeyan tingali lari sakniki niki kalian ukuran syariat nek wis umur 9 tahun umpama kurang ilmu 15 dina nganggo hitungan tanggal bulan bahasa desa bulan Jawa iku kok ngetokno getih jenenge darah haid. Nek ngetokno getih jenenge darah haid pertanda lari estri niku balik pun. Menurut contoh niki mau kok ora bingung piye saiki. Lari sakniki niki umur 9 tahun kados mekaten niki pun ngedalaken darah haid. Umume umur 9 tahun nek sekolah MI mulai ke PAUD iki kelas piro MI ini? Jajal itu kira-kira lagi kelas 4. Jajal bayang nih bocah kelas 4 MI. MI ku madrasah ibtidaiyah sekolahan Arab, tapi ojo muni sekolahan swarga. Engko saiki padha ae. SD itu mesti ana ene sekolah dasar negeri. Biyen wong desa kalau ora roh SD dianggap impres. Impres itu rumangsane apa? Niku sami sakniki. Jadi sampeyan nyekolahno anake ning SD mbek ning MI iku sing beda manggone. Dibelajari agama padha mawon pun to. Sampeyan golek bocah umur 9 tahun umumnya tasik kelas sekawan nggih. Tasik kelas 4 wis ngetokno darah iku wis balik. Wis aku kepengin roh bocah kelas 4 SD ngetokno darah umure wis 9 tahun dianggap darah haid. Sing wis ngerti babakan haid sapa? Bocah kelas 4. Bon, kurang percaya unggahno sampai tamat kelas 6. Nek ngerti babakan ilmu haid secara tuntas. Kurang dhuwur unggahno tok tamat sanawiyah sekolahan Arab lah jari aku berdoai karo SMP ini padha jari kula sing beda iku tata carane ngulang nggih jenenge memang beda sanawiyah nganggo bahasa Arab SMP nganggo basa Indonesia. Saiki tamat sanawiyah lah iku sing wis ngerti tata carane haid sapa. Sebab napa? Pendidikan madrasah ibtidaiyah SDN padha. SMP karo sanawiyah padha. SMA karo aliyah mbok menawa rada beda sithik. Padha ing dalam apa? Padha-padha ora ana pelajaran
ingkang bahas getih haid tata carane lari estri ingkang ngedalaken darah haid niku teng lembaga pendidikan formal se-Indonesia. Ora mung ning Tuban tok, sa-Indonesia. Lan kula dereng semerap lembaga pendidikan formal ingkang didik urusan darah haid secara tuntas kejaba pondok pesantren salaf. Pondok pesantren telah iku angger gak salaf ora patek diajarno ilmu sing jenenge Risalatul Mahid, membahas tata carane haid, membahas tata carane istihadah, membahas tata carane melahirkan lan macem-maceme getih haid. Iku gak bakal diulang, yakin iki. Goleki nek ana cek pondok lah angger mboten pondok salaf. Pondok salaf iku wae pondok sing rada gedhe sing wis tata kaya dene pondok Al-Falah Plos Komojo gedhe lha pancen pondok gedhe. Padahal iku perkara ingkang wajib. Nah sehingga piye nek ora tau dibelajari tata carane ngenali ciri-ciri getih haid iku piye, sampai gede wis duwe anak, wis duwe putu ijeh ngetokno haid. Pun to sakniki Ramadan tiyang niki kathah ingkang damel kontrasepsi jenenge KB, keluarga berencana. Macem-macem, ana sing lewat pil, ana sing lewat suntik, ana sing lewat susu. Niku hati-hati. Pedumane wong Jawa krana ora tau ngaji babagan haid, angger ngetokno darah iku dianggep haid. Nek angger ngetokno darah iku dianggep haid, wayahe salat ya gak salat. Pas nalika ulan Ramadan kok ngetokno darah, pokok ngetokno darah ya ora poso Ramadan. Takoki, kowe geenane awal Ramadan haid. Tak takoki ora poso mergo ngetokno getih. Wis. Urung ana 15 dina wis ora poso neh. Tak takoki mbak, kowe kok wis gak poso neh piye? Lho kula ngedalaken getih haid malih. Sing genane ya wis adus, empun winginane empun suci, kan enggak ya? Ndamel bahasa Arab kok suci. Empun suci kula nggih pun adus. Tapi sakniki pun ngedalaken darah malih, Masya Allah. Sehingga mboten poso. Kowe ra poso mboten, ya ora salat mboten. Eling-eling aqallu tuhri bainal haidataini, pemisah waktu suci antarane haid pertama karo haid kedua iku minimal 15 hari. Dadi nek haid pertama 3 dina mandeg diitung niku. Terus mulai suci ku pirang dina? Nek urung ana 15 dina genep nek suci, kowe kok ngetokno darah haid neh iku mboten darah haid. Nek ora darah haid wajib poso Ramadan 5 wektu, ya wajib salat 5 wektu. Iku resikune wong nek ora ngerteni apa sing diarani darah haid, apa sing diarani darah istihadah utawa darah penyakit. Iki cobane Allah. Cobane Allah. Oh, saiki ini sekolah formal kok belajari ngono iku sing iso sapa? Mikir neh. Nggih. Lho nek kait gek piye nang sing iso iki tau mondok kok ora belajar. Ya sing tau mondok padha-padha ora isone. Terus piye-piye? Ora usah piye-piye. Kowe nek kepengin ngerti ya kudu takok
kiai sing ngerti aturan darah head. Ojo sing penting kowe takok wong sing gelem jawab. Iku nek kepengin bener. Mergo anggere wong mbok takoki jawabane padha ngetokno darah dianggap darah head, ngetokno darah mandek dianggap suci, padahal aturanipun boten terpenuhi. Niki antara lain pun mila awake dhewe nek duwe anak wedok mulai kudu mikir sok umur 7 tahun iku nakal-nakale bocah, padahal Kanjeng Nabi merintahaken muru auladakum bisolat inda sab'i sinin. Kowe iku nek duwe anak lanang utawa wedok kudu mbok perintahno salat. Perintah salat ya kudu sak tata carane wudu, tata carane salat bener. Nggih. Lho ora kuwi tok, krana urusane salat iki ana urusane head. Lagi umur 7 tahun kudu mbok belajari darah head sehingga genep 9 tahun ngetokno darah head wis iso ilmune, wis ora kebingungan piye anggone ibadah, piye tata carane nek poso ning bulan Ramadan. Kok ora bingung piye? Lho, kula piyambake nggadahi yoga estri umure nggih pun 7 tahun luwih sithik. Nggih. Bocah saiki kok dikon salat, dikon ngaji Quran gelem tok suntung-tuntungan. Krana apa? Kalah karo sing jenenge HP. Ah, bocah saiki kok ora oleh cekelan HP, wong sing meneng iku nek nyekel HP. Ya akhirnya meneng sak teruse. Meneng sak teruse maknane kok dikon maca Quran ya ora muni krana ora iso, dikon salat ya takbiratul ihram krana iso meneng wae. Dikon poso ya ora usah niat mergo ora iso niat. Dikon bedakno antara darah haid karo darah istiqadah ya ora iso. Anu hati-hati, coba tenan dunya iku wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i ila akhirih. Niki sedaya dados cobanipun kita saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku sing batalaken wudu nomor sekawan. Lamsur rajulil mar'atal ajnabiyata sing boten ngangge aling-aling. Tapi nek wonten penghalangi senajan tipis penghalangi boten batal wudune. Anggotane kita menungso ingkang boten batalaken wudu setunggal rambut, nomor kalih kuku, nomor telu gigi. Mila sampean gadhe wudu jaler kesenggol rambute tiang estri ajnabiyah boten mahromi boten batal, jarak nyekel boten batal. Makaten ugi nyenggol kukune nggih boten batal, nyenggol teng gigine nggih boten batal. Tapi nek anggota awake ngeten iki sehat ngeten iki lajeng terkelupas kulite karo daginge ketok balunge sampean singgol iku mbatalno wudu. Sebab iku mboten asli ketinggal. Tapi nek kuku untu rambut kesinggol utawa jarak nyenggol mboten batal. Tapi nek balung sing ning jerone anggota tubuh terkelupas kulit lan daginge sehingga ketinggal balunge sampean singgol niki batalaken wudu. Nomor gangsal terakhir ingkang batalaken wudu niki masu farjil adami bibatil kafi, menyentuh alat kelamin
niki mbatalaken wudu senajan alat kelamine dhewe. Dieling-eling, alat kelamin jaler ingkang mbatalaken wudu nalikane disentuh, disenggol, dicekel, nek nyekel nganggo epek-epeke iku sing mbatalaken wudu. Pundi? Tiang jaler niki mulai poke alat kelamin sampai dugi pucuk iku disentuh batalaken wudu senajan weke dhewe. Tapi eling, masu niku kedah damel epek-epek. Nah nek lamsu iku sing penting kulit. Dadi nek masu niku kedah damel batinil epek-epek ngeten iki. Carane batesi sampean epek-epeke tempelken kalih. Taman benggan mangke sing boten ketingal king Jawi niki naminipun batin. Lah iku nek nyinggol alat kelamin sampean piyambak utawa alat kelamin tiyang sanes wudune saged batal. Lanang padha lanange, wedok padha wedoke. Iku mbok sentuh ndamel epek-epek nek sampean plangketaken mboten ketingal niki berarti batin. Iku iso batal. Niku batasane yen jalan mulai poke alat kelamin ngantos pucuk. Bon. Kita gambaraken niki poke ngantos dumugi mriki. Yen alat kelamin estri niki namung bibir luar alat kelaminipun estri niku ingkang mbatelaken. Sakjabane bibir kedua yang ketemu ning alat kelamin estri boten batalaken wudu. Mila hati-hati tenan niki nyentuh gadanipun piyambak utawa nyentuh gadani tiyang sanes niki saged wudunipun batal. Niki perkawis ingkang batalaken wudu sing kudu dipun ati-ati saestu, sebab mangke yen wudu kita niki mangke batal padahal asale wis sah iku engko nek batal ora nek dinggoni ibadah salat contoh. Utawa wudune boten bener, wuduke ora sah iku dinggoni salat, salate nggih boten dadi. Mila dipun perhatosaken syarat-syaratipun wudu, syarat rukunipun wudu, syarat-syarat lan rukunipun salat supados ibadah kita bener-bener nderek aturanipun agama. Ora sing penting semangat salat, ora sing penting semangat jamaah, sing penting semangat ibadah. Niki kajian kita dugi napa ingkang batalaken wudu lan pinten-pinten ingkang majibaken adus kita lengkapi benjing mulai saking rukunipun wudu lan ingkang majibaken adus khed kula singgung kedhe nifas kalih nglahiraken dereng tuntas. Makaten mugi berkahipun bulan Ramadan kita tansah piraningan rahmat hidayahipun Allah, selalu dipuntudahaken dalam ingkang dipun ridhoi Allah, sedaya kesaenan katampi tengarsanipun Allah, salah kilap lan dosa muga-muga dipun sepunten Allah, keluarga ingkang sampun ngrumini angsal pangabdan Gusti Allah. Al-Fatihah. Makaten sallallahu wabarakatuh.